Yo. Thank you.
kembali bergoyang bersama Wirya Budaya Pejor Magrojo Tulungagung. Yo
maghrib lah. Yo, yo, yo. Ayo, ayo. Awas. Ayo. Yo, ya. Yo, yo. Pati mawarku mawar kuning tak araske mawarku karo tak liling yen pinuju nyandeng kuluku merinding mawarku cayu melati ing impenku mawar kuning tak anggo sumpeng kebarang anyani awangi ha-o he-a he-o he-o he-a seni tari kang arang jaranan jogetane rampak kangkane sigra lenggan lenggut adane tekundo jarane kocos kucara seni tari kang arang jaranan jogetane rampak kangkane sigra lenggan lenggut
doane tekudo jaran kepang terus pencoro. Ya, go. Ayo dong, awas. Tis, tis. Yo. Hei. La, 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 la. Hei. Ya, mas. Yo, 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 yo. Aku butuh sambat karo topo.
mu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endeng sarwa mikir ati rapi so sejam kaya rapi so nguncati saben wanci tansah godho ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno nadyan ado yen kedulu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki no terang tak kemong lampai ulo sawah sopeng ngedut batin omah hati gue sepilut saibu bunga rasaku lamun bisa sejagat dan seramu sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endeng sarwa mikir ati rapi iso jejeg kaya rapi iso ngucapi saben wanci tansah godho ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro tresno nadyan ado yen kedulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki dina triyan sak cermik lampai kula sawah coba ngedut batin owah atiku wis kepilut saku lamun bisa jajakan dan seliramu yuk Hey!
Kembang jambe arom gandane sampoyongan kon muka pranat yo ae ae buka titik jos ee ea oh. Awas, ngati-ngati ya, Dok. Loh. Oh.